Yo, dienggo penyemangat anu no. Lho, tanganku nang ndi no? Tanganku nang ndi? Wah iki. Napa to? Hei, dagelane Sri Mulat biyen. Yo, monggo. Seretira tak sawangkat kon manise. Iba punya nganti sirah. Ora bakal hati kejualian. Si modal anggolek sing tak sayang. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh, hantune entek. Lah iki iso gentanan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki wewene wis ana 10. Wewe kowe gombele. Ana macem-macem kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinaik. Ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinaik geteh-geteh ngono lho apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas ra payu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya, semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Yeah. Padake iki utaku kecerdasan nek dadi sinden ki. Oh iya. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora, heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Napa to Pak kok gayeng? Kok gayeng? Ora apa-apa ora usah dadi rungu. Wiyaga-wiyaga urang gawean. Wis ben. Keseran. Yo bawani nak. Ya anakku wedok. Ya anakku wedok Agnes. Podang kuning. Ya. Nadyan wujuh temong peksi. Nadyan wujuh temong peksi. Ya. Seneng dinggo happy dadine kemranyas nang awak. Iya. Tenan. Rasa digagas pokoke. Iya. Pokoke semangate tetep awakku anget. Ngono ku mesti engko anget dhewe awake. Iya. Ora ketang ana sing ilang. Heeh. Lho, nang ndi iki?
golek isi podang golek isi podang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo ya penak tenan yo dienggo penyemangat anu no lho tanganku nanti no tanganku nanti wah iki napa to hei dagelane Sri Mulat biyen yo monggo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang golek sing tak sayang mobeng mikir angganku golek ora krasa esuk awan nganti
Matur nuwun Mbak Agnes ya. Saya bengi. Aja kuwatir. Butuh engko lakone kecekel. Ya. Kanggone Bagong wis diduta, ya wis. Ya. Ngono ya. Matur sembah. Ayo Mbak Elisa, ceket-ceket. Ya. Mbak Elisa, ya. Napa, Pak? Le wonge mangke bus Bong Pop mangkene. Sapa? Bus Bong Pop. Bus Pongbok ora. Ya. Ora ngajar bus Pongbok nang pinggir dhewe lho kan. Sing ngajari panjenengan niku lho. Ha iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk, aja ngantuk lho yu. Kok lagi telbuk ngono. Malah nyemelangi aku. Rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene Tin. Kowe iki isih jembare kok. Kae mesake Mbak Prastika lha aku wedi. Iya. Kae sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mriki, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong apa? Nggih saking dalu sedaya mawon. Sawan kula wonten mriki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki lek nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to, dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntup ki arep metu ki muntup. Nek Apane sing metune? Kok sik kita omongi basa Jawa ki nek muni muntup kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono. Iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit? Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budreg ndasku. Ya iki sanggo selfie Om. Heeh. Nggo selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya, kudu. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne. Iya, becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Mecicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Becici iki nganu apa jenenge becici iki tempat wisata ku ya ana. Becici puncak Becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dan iso pindah-pindah. Heeh. Iso ning kene ning kono ana homestay, ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo transit. Ya. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Ya berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku mbiyen yo kere, Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon, Om. Iya. Oh, toh, Pak. Iki ben dadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane. Nawi membutuhkan kreativitas apa meneh apa generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu do mikir. Generasi kok do muda ki ngapa? Muda dudu wuda. Oh, muda. Masa ya wuda ya saru ra paring. Ra pareng. Muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir. Masale yo digawe tematik ngono pamane.
apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek-ketek. Ketek. Ketek. Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa sing apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis basa lho. Basa Indonesia malah jelas. Oh iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon jajal basa Jawa. Lah iki kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dijajal karo melaku kok. Ya dijajale terus. Nek misongko dijajal terus. Kuwi mugi-mugi mungkin nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenane misale digawe kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentenan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki wewene wis ana 10. Wewe kowe gombele. Ana macam-macam kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinai. Lah ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho. Apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas rapayu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya, semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Padake iki utakku kecerdasan nek dadi sinden ki. Oh iya. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora, heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki gen. Ayo gerajakan. Ya manfaatke Mas Denko kuwi men ngendang cara Banyuwangi. Ya gerajakan. Bawani sik. Nggih.
meliaring Taman Sari Nuswan Ya, mangga. Bisik-bisik semayana Mantri janji orep jarang Sir-siran ambukan Kasih yang
wong apa ya kaya ngono. Iya. Kok ke sampun lah. Wah, di Banyuwangen ke jan sip iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya kripik gedang kripik telo sithik edang waton ratayana. Iya. Aja nganti engko lakone mandeg dalan ya mergo iki tak gawe lakone dawa. Oh iya. Dawa tur gedhe. Iya. Ayo tak ngersaning Kiai Semar Mak. Ayo derek iki ketoke kok karang kadempel suasanane peteng ki mbuh eneng apa nak. Tan Semar pamoreng sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawusa mapan wonten ing Karang Kadempel nenggih Sang Jaramaya ing mlajar-mlajar awit kadenangan dening Lurah Semar Badranaya nalika semanten pinatak Pandya Bathari Durga Pandha tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Batobat Jaramaya wonten dawuh Pandya Bathari Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglanata Mandura ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya oh ladal panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya kula kadenangan dening Kiai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kiai Nayantaka kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kiai Semar Badranaya batobat yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kiai Semar bilih Kanjeng Pandya Bathari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebal ketapake para wadya bala berkasaan dandang mangore supaya ngampyak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestahaken dawuh paduka Pandya Bathari.